Mbak Yu, ya ampun. Sami-sami. Nggih. Kalian, nggih. Wilujeng dalu Mak Cange. Nggih, sugeng dalu Cak Percil. Alhamdulillah menika teng dalemipun Bapak Pur. Pur sapa? Pur Gajah. Pak Purba Purnomo. Rencang kula. Nggih to? Mbah Lurah niku jebul telepon kula niku pun saderenge Covid nika. Ah, niku tenan niku. Nggih. Badhe niki badhe acara lah alhamdulillah niki pun terpenuhi acara dalu punika nggih menika tetakane Pak Pur. Maksud tetakane putrane Pak Pur luar biasa. Berarti wis tetebungan ki mau. Tepang pun tepang kalian Pak Pur anu to? Priyantune. Gedhi dhuwur lemu. Lemu wong. Anu wonge Kuwi susu Jamil. Jamil. Alit susu alit to. Pak Pur niki lho daleme niki lho. Jenengan mboten letas ya? Nah. Niki lho daleme. Lho, sampean kok iso nuduhi aku? Aku sik Padang mau wis teko kene. Jenengan jam pinten duki? Lho, jam 5 wis ning mriki. Kula jam 3 sore mau. nembe bidal saking driya. Mas. Lah pripun? Niki Pun panggih kali Pak Pur dereng. sampun daharan napa-napa medal saestu. Lah ya perkara daran ya memper. Iwak sapi jan dirisi cilik-cilik, Bos. Kowe nek arep gede-gede terus mangane piye? Kan digawe cilik. Maksudnya alit-alit tapi kathah. Lah iya. Lah nggih. Tapi alhamdulillah ya ampun penontonnya kuwatah. Pripun niku? Wah, jan luar biasa, durenan nggih niki nggih. Nggih. Penontonnya sakmono kae lho, sing nanggap kok arang-arang. Ya urung iki wiwitan. Pak Pur iki wiwitan nanggap awake dhewe karo Mas Saya. Berarti pun ngendika teng jenengan, Bau. Bab napa? Anu niku badhe melih wayangan melih. Empun. Punten. Insyaallah tanggal 5 Agustus wayangan melih. Klentu. Lah pripun? Pak Pur pun ngendika apa kae masyarakat seneng ditanggap ning ngene iki seminggu sepisan. Ature ngoten. Setuju napa mboten? Setuju. Setuju ora bayar ora. Iya. Lah pancen ditari seminggu pisan penonton mesti seneng. Nggih. Ning Pak Lurah Pur daleme ditulisi mesti. Napa? Lurah Sida Ludes malah. Tapi mlebet mriki dangu mboten mriki kula macange. Ren pun nate mriki. Dereng. Lho piye to? Mas kula mriki mlebet. Malah dialane. Dialane kok obat nyamuk. Mubeng. Tapi gumun kula sitok Pak Dek. Napa? Mriko lho. Dalan kono-kono wis halus. Lah kok dalane ngarepe lurah welek dhewe. Kancane kudu ngono kuwi. Dadi seorang pemimpin kudu ngalah sik. Sing penting rakyate dalane apik. Ngono lho. Lah kurang ngerti ya. Pangestu. Ya apa pangestu. Nggih. Didongakne dadi bocah sing soleh Pak Kuntet. Pinter pokoke. Sesuk bakal sugih ngluwi-ngluwi bapake. Amin. Kowe ngomong ngono kuwi wong delok pinter karo cerdas iki teko weton, Cil. Lah iki lho Kuntet. Ilmu tuwa. Aja anu biayaan kene iki wong anu tak sewodhek delosor. Tenan kuwi ora percaya kuwi. Kok iso ilmu tuwa apa karo Mas Ora aku. percaya kene. Nek delok iki kelahirane wetone dina anu apa? Kliwon. Kliwon ki wonge cerdas, kulit-kulitane putih kok dening Pak Dalang. Oh. Cerdas, wonge Cil. pinter. Sik Mas Kuntet. Napa? Yen Kliwon iki piye? Kliwon iku cerdas. Kula niku Senin Kliwon. Bojo kula iki Minggu Kliwon. Kuwi Kliwon kok ireng bojo kula. Loh, tapi kan saiki damel skincare. Waduh. Sampeyan ra ro kaya bojone Pak Kuntet. Ditumbasne skincare, hati-hati Bu, lak tumbas nuwun sewu. Kudu sing produk sing andalan. Lak umpamane siang malam kudu digawe siang malam. Contone Pak Kuntet ditukokne siang tok, kulite ireng, tukokne awan tok. Sakniki dados kulit tekek. Saestu hati-hati. Kuwi ora kulit tekek. Hati-hati. Mboten usah percaya, iku ora kulit tekek. Apa? Kuwi kadas. Lah iya, brindil-brindil kok tekek lho Cici. Wong ki Kliwon iki ngono kuwi ya. Umpamane legi. Legi. Legi ki wonge manis. Oh. Tenan kuwi. Kaya Ibu Suhartini. Oh, Soeharto apa? Ibu Suhartini lho. Iya. Suhartini mambengi goblok. Ibu Suharni. Mambengi. Mambengi udah digawa-gawa rene to. Nggih, kuwi setia karo wong lanang. Oh. Berarti lah apa kuwi jenenge neton legi. Kuwi setia karo wong Setia lanang. karo wong lanang. Kok kayak roh iki. Nek wage. Wage ki wonge ya cerdas. Nek bisnis cepet dadi, manis, ireng.
Sapa contone? Mbak Lurahe. Oh iya, berarti cerdas. Masuk manis kan tapi sugih. Oh iya. Bedone kemawage kliwon legi paing. Paing. Paing iki wonge peng-pengan nek megawe kuat. Oh, rusa. Nyambut gawene tenanan. Tenanan. Paing terus Nek pon iki koproh-koprohe menungso. Kuwi tenan. Kok iso tenan? Ya, sing rumangsa guyu to. Pon iki koproh-koprohe menungso sedina adus, 7 dina radus. Masa, Tet? Lha iku lho sing guyu ki mesti pon kabeh. Wes to. Berarti pon ki koproh. Koproh. Kowe apa, Tet? Pon. Lah, kok coba takoni aku ngene kuwi ra jamu. Koproh. Monggo kejebak omongane dhewe. Niki teng mriki lingkup mriki lak pelem, Bos. Nggih. Pelem, duren, terus mriki. pete, jengkol. Niki komplit pokoke mriki niku. Niki wau pun di anu Mbak Lurah pun wis Mas Percil engko mulih kula tak gawani ngoten. Gane apa? Godhonge pete. Duren ya urung wayahe. Enek alpokate sik cilik-cilik jarene. Mboten napa-napa Mbak Lurah kula jus, aku ya ngono tanganane. Mbak Lurah iki apa-apa dikekne. Saestu. Alah sapa sing dumulur Mbak Lurah niku. Dumulur. Sapa sing ngomong Mbak Lurah ki dono wewe? Dono Mbak Lurah ki pelit-pelit menungso. Nek kok iso. Sik sampean iso diprotes karo warga kene lho. Suwe to. Wong genah dalane sing apik wae wong liya kene elek. Aku iki lho dhewe. Wah, nganake hiburan 11 dina lho. Nggih ngertos. Kok iso pelit iki? Alah lho aku ngomong karo Mbah. Umpami kula tumbas pripun? Gak usah nyapa gitu. Iki kula jaluk. Ora usah. Apa, Pak? Brengosi lho jaluk. Apa ya iso kok rumahsaku. Wong kaya Mbak Lurah niku lho wonge cakep lho. Mau foto kalih kula wau. Nggih, sejarah lho niku. Nggih, foto kalih kula, HP-ne Mito. tapi sing sakniki, sing sakniki. Dadi kula niku kalih Mbak Lurah niku pun kentel, Bos. Jebul Mbak Lurah niku nate teng Griya Blitar mriko. Lah kula mboten semerap ngoten lho. Wau Mbak Lurah niku ngendika, yen permintaan masyarakat dalange pancen kula. Nek permintaan dari Mbak Lurah sendiri, dagelane kudu Cak Percil. Lah niki. Mergo ana sejarahe. Oh, ngoten. Napa? Lho, mangke Mbak Lurah kajenge mriki piyambak. Ampun. Kowe iki Nangke lah munggah mboten nyawer. Berat niki nangke. Aduh kuwi ora usah ngomongin nyawer. Berarti enek sejarah karo kowe iki. Nggih, bener emang ada sejarah dari saya. Tapi nuwun sewu kados ngeten iki kula pun marem. Mak Cange. Kok saged? Lah niki pun ditelepon ditimbali mriki. Lho hibur masyarakat sak monten kathahe. Niki pun luar biasa. Mbak Lurah niku namine sedekah. Betul. Mbak Lurah niku cara wong umpamane nuwun sewu lah kula nderek Guse niku. Niku jenenge khairunas anfahum linnas. Iku lho. Wong apa dak artine apa dak jenenge? Aku apa? Bareng cedhak karo kuwi. Nek ngoco ayat iki ora seartine. Enggak romo itu. Mbak Lurah nih khairunas anfa'uhum linas. Apa dah? Lah rapal kok klaru. Sak apik-apike menungso teng donya, iku wong sing paling apik, wong sing bermanfaat kanggo liya. Contone ngeten niki, nanggap wayang, dalange jenengan, dagelane niki kanggo wong akeh ora dienggo dhewe. Lah niku lho karep kula niku. Karep kula niki lho. Ning mboten tak apal kula niku. Tapi kula saniki pun nuwun sewu lak teng jenengan teng Blitar, ampun teng dalem kula riyin. Sementara niki. Lho kula kepengin dolan rokok. Ampun Rin. Lah nyapa? Niki kula keliling kalih Bukofifah niki. Niki tesih sibuk enek program memberantas kemiskinan yang ada di Provinsi Jawa Timur dan sekitarnya. Niki tepuk tangan monggo tepuk tangan mboten ono. Piye kuwi carane piye? Niku napung mimi obat. Cara wong ki melarat garek ngombe jamu. Jamune namine jenengan serat nggih tolak melarat sida sugih, nggih. Tapi kuwi lho iya ngombe jamu ae dadi sugih. Lho iya, jamune namine tolak melarat sida sugih. Menika ramuane wonten Mak Cange. Nomor setunggal menika cem-ceman godhong irit, nggih. Nomor kalih menika cem-ceman kayu medhit. Nomor 3 menika cak cuwil kembang cetil. Nah, nomor sekawan menika gagange gagang delap. Monggo jenengan lakoni, monggo. Kuwi enek efek sampinge. Efek sampinge wonten lho, Bu. Efek sampinge digething tangga karo tangga ra tek akor wae. Efek sampinge ngomongmu kuwi. Lah ora apa-apa. Melarat lho. Aku tenan sugih iki kudu megawe. Ora perlu. Sukses ya butuh proses. Ora perlu. Lah nek sugih cah nom-noman lho saiki delon cah nom-noman. Kuwi khusus cah nom-noman grup HP miring kuwi. Apa kuwi? Kuwi tak omongi iki marai melarat ya kowe ngene iki. Oh, slot. Nah, tak omongi aja dolanan kaya ngene iki. Contone sapa? Kuntet. Lah.
Jadi wis contoh yang sudah jelek jangan ditiru. Nun sewu kados ngeten iki sakniki kula meneliti sinden-sinden sakniki nembe mawon. Nah, kuwi pripun? Ah, nggih. Blitar niku lak sinden kuatah. Ombyokan mriko. Ombyokan ben tukul. Apa kuwi godhong murep ngono mlumah sinden. Godhong murep. Nggih, saestu. Kados nggih ngeten-ngeten iki kula remen. Kados jenengan niku sinden 1 2 3 4 5 6 7. Lho, lha iki bos wedok iki. Iku kelingan to. So nyapa? Iki bosku mbiyen. Iya, wis ngerti. Nyantai, Bro, nyantai, Bro. Aja gleleng kowe, Cil. Lho, lha apa ora Ya ning daleme kuwi awake ngepel lho kowe. Aku saiki budal dhewe, coy. Ya saiki wis gedhe sing ngeramut biyen ya cilikane. Aku sing ngrumat iki, Bos. Saestu. Biyen cilik aku duwe toh ning kene. Sing ngumbah ya iki biyen cilik. Tenan. Lho, tenan lho, aku ning Medyot dalem Bapak. Mosok enek toh ning kene. Nek dideloki. Ora iso. 1 2 3 4 5 6 7. Niki wonten piyambak-piyambak menurut saya. Oh, nggih. Niki mboten saking nun karakternya. Karakternya Oh, gitu, benten-benten. ya. Dados katon jenengan ngaten iki sosok ngopeni penyanyi untuk sinden. Tegese iki piye ben sinden iki seneng nyambut gawene, ben ora dolanan HP terus. Niku wonten. Nah, nggih. Niki Didekek HP-ne ya. Sebab nopo? Awake dhewe itu kerja. Kerja. Nuwun Punya sewu. tanggung jawab. Kados duwe niki. Winong. Winong Nawangsih. Nawangsih. Nggih. Jenengan asline pundi, Mbak? Daleme. Dek, pareng asma Mbak sinten? Winong. Winong. Nomor Daleme mana? pundi? Tulungagung. Lah, tangga kowe. Kowe ra ngerti? Ora ro. Ya nom-nomane bojoku ngene iki. Endi? Bojomu merongos nek. Gingso ya, gingso. Gingso lo kabeh lho pas motot ngono. Aku assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rumangsaku. Nyek mulai. Winong Tulungagung nggih, Mbak. Berarti jenengan Tulungagungnya pundi? Campur darat. Ah, omahe madhep ngidul. Nggih. Mboten. Lho, biyen ngidul zaman mbahmu Nggih, biyen. nggih, lek mbah kula itu. Nuwun sewu, Mbak Winong menika remenane lagu napa? Remenan lagu napa? Nyanyi remenane lagu napa? Nyanyi sing sing alus-alus. Napa? Napa? Langgam sak langgam ae. Senengane napa? Sambung wanci dalu. Wow, iki lho. Napa? Bocah lak sambung wanci dalu. Iki bocah iki senengane kudu togel. Hubungane apa? Iya lho, sambung wanci dalu. Ndonga piye mledose sesuk buntute pira? Aja dirabi daringane bocor. Iya. Apik ya Ngertos iki. boros ya. Ah, mboten apik niki. Nggih omah rape. Alah. Boros bocor daringane bocah iki. Nah, desa sing nomor 2 iki. Nomor kalih paring asma sinten, Dik? Bir kita ayu cantik sekali sepanjang hari, harum mewangi di malam hari dan siang hari. Ihi. Nuwun sewu macange. Piye iki? Lintune mawon nggih. Lah ngopo? Lah iki Nyapa? Lah iki KTP-ne apa iso diwowo kaya Lho kari nyelok sithik blon. He ihi. Oh iya. Iya. Mbak ihi. Lah Nggih, yo Mas ngono. Percil. Nggih, pidalem saking pundi? Kulo Kediri, Mas Percil. Kedirine pundi? Nggih, Semampir. Apa kowe nyapa kok gumun? Bakul tahu. Kok iso? Nggih, jenengan mriki napa pun? Ketan didukani kali niki. Kok sampean koke rumangsaku. Menika nuwun sewu, paling remen nembang langgam judule napa cobi? Mangku Purel. Ah niki. Apa? Daringane jeleput bocah. Wis to. Apa nek bojone wong wedoke senengane mangku ngono apa bojone dilosne ora dadi bocah wedok kaya ngene. Niki daringane bocor. Berarti gak kena dirabi ya? Mboten saking. Nomor 3. Loro ki renek sing apik berarti. Mboten sing wonten. Ah, Wajahe nomor tok sing apik tok tapi wis no. Poh. No. Oh. Nomor 3. Nomor 3. Paring asma sinten Mbak Yu? Dian. Hah? Dian. Mboten wingkinge mboten wonten temi nggih. Mboten. Dadi Nyapa? Dian temi. Sewu. Nduk Dian. Nduk Dian pidalem saking pundi? Asli saking Pilang Kenceng. Oh, pilang kenceng. Alah, langke. Endi? Arep ndol apa ta? Heeh. Lho, kok malah ngidul nyandi kuwi. Masa mat pilang kenceng gak iso ndol apa ning kene sampean? Ya iso Lah lewat. ya iso no, Bos, rumah saku. Remenan Remenane. langgam judulnya napa, Mbak Yu? Lagu nggih. Nggih, lagu pun. Kangen suarane. Wah, Nah, apa? daringane bocor bocah iki. Mbak, Wong les kangen suara. wis to, mboten usah. Lagune sae. Kangen suarane itu sae lagune. Nggih. Kula kali penciptane lho.
Kuwi ciptane aku goblok karo Mas aku. Aku sing ciptane. Wong lek kangen karo suarane iki gampang entek niki sinden iki. Suwantene gampang telas. Sebab kangen karo suarane. Lek suara kaya ngene entek nglokor akhire iso nembang ora iso apa-apa. Daringan bocor ngisi-ngisini grup ora kena ya. Jiro lu elek kabeh. Lah nomor 4. Nggih. Nganti elek nun sewu. Duwike Pak Lurah nggo sampean dititipne kuwi lho. Oh, ngoten. Wis aku ora ngilu apa-apa iki. Ngoten nggih. Heeh, nganti Anu dilanjuti lintune man nggih. Ora iso. Ora boleh Kudu ati, aja diliwati. Iki ra oleh ngono Nuwun sewu, Mbak Yu. Ibu negara. Ibu negara menika remenanipun tembang napa nuwun sewu? Inggih Mas Percil, Nggih. kula remenanipun jineman, uler kambang. Keri. Ular Apa? kambang. Iki gampang nuket-nuket. Terus kudune piye? Iki daringane Oh, ora bocor. apa? Daringan sing paling apik. Diomongne apa anane? Apa anane? Lah Lah elek ya elek apik ya Lah apik. ngono. Lah sing gepo dhuwit kono e, Bos. Lah bosok nang ora dikene aku. Daringane Ora bocor. bocor. Lah bocor. Bocor tapi sithik. Iya. Sampeyan ro lak ning nganu kae ning sponsor lak uler niku pucuk. Lah iki kaya iki. Dadi wong ki meningkat terus ora gelem mudhun. Dadi pucuk. Lah iki kaya ngene iki daringan apik, iki daringan apik. Iki namung setunggal iki sing sae. Ya ben rada seneng atine. Jauh. Mbak Yuki. Lah iki. Hei, duwe jeneng ora? Ya duwe lho ora jeneng iki. Aja ngono awet dek ngisi sio. Lah Pun kepangke kali kula iki kala wingi. enek rupa ya enek jeneng ngene iki. Kali dalang Ngawi. Songo dalu. Mas Joko kundang. Nggih. Paring asma sinten Mbak Yu? Hanjih Kang Mas. Iki bahasane tenanan. Hanjih. Anji. Iya. Paring asma sinten Jajeng. Ngren. Ya. Iki jangan apa to iki? Serak Mas. Serak. Kan bledek, Wis kakek Kang. tanggapan. Aduh. Jenengmu ki lho sapa? Wis susah tak antem mercon tenan kowe malah kok. Anjing. Karakternya tuh berbeda Ya, dewe-dewe. Nggih. Bareng asma sinten? Dalam Trihastuti Ratnawati Kang Mas. Anjing. Iki lak dirungokne ning radio ndane wonge ayu no baling ning radio. Basan romutah gue. Lho, tenan to. Tak pangan lho Mboten. Tak pangan lho Mboten. Remenan menika daharan napa, Mbak? Aku lho senengane niku suwike. Kodhok. Nyapa? Lah wong kodhoke dipangan percil ora diulu bengi. Bocor, daringan bocor, ndak iso. Ndak kena. Ndak kena. Masa awake ndek iki bocor terus. Wis bocor wis ora nek. Eneh ditakoki kok wingi kae lho. Ndak. Eneh to Mas? Ibu. Bareng asma sinten Ibu? Ibu. Bayu. Kowe yo aja. Ayo yung biyung. Yo Bayu apa Bayu? Ibu lho. Biasa Ibu Pertiwi. Nami kula Lia, Mas. Lia Nggih. pindahan saking pundi? Saking Sragen. Oh, Sragen mriki mawon celak mriki. Nggih. Nek remenan daharan napa, Mbak Yu? Kula iwak ati, Iwak ati. Nggih. Rempelo mboten remen. mboten. Senengane ati. Atine pitik dipangan apa nek atine menungso, Tet. Gampang larane atine wong lanang kaya ngene. Daringane bocor. Bocor kabeh. Kursi tok-tok sing Awas. Ingkang pojok menika Awas. Eneng apa? Kowe pengen tekok kelangenanku. Boten. Kowe arep nduduke daringanku. Boten. Tek kowe wis seru daringanku. Boten. Pun Oh, jenengan bocor apa kebak? Boten. Pun jenengan mendel mawon. Lha kowe nyapa? Lah kok mboten ngopo? Ngono kuwi jenenge ra tanggung jawab. Lah pene tanggung jawab piye engko aku dikene bocor di WhatsApp aku kok. Ala wong kowe mrene mau wis WA bojoku no. Wis tak WA mau. Lah Aku iya. megane Medion aku ya ngono, kula ngoten. Lah kono nyauri piye kono? Anu, lah nyapa? Dolan aku ya ngono. Lah kula ngerti tanggapan njaluk pulsa. Tak percil. Nggih, pripun? Keparengipun Pak Lurah, Mbah Nggih. Lurah Purbo. Nggih. Panjenenganipun badhe kepareng nyekar karya dari Pak Lurah pribadi. Ini adalah ciri khas atau identitas dari Kecamatan Gemarang dengan lagunya Gemarang Ngumandang. Lah niku sing anu Mbak Lurah Mbak. Nggih, Wah, mangke jenengan siap. dangu. Monggo. Mbah, Monggo Mbah Lurah tindak mriki dihormati ngangge tembang lawas cublak suweng. Monggo Mbah Lurah Purbo Purnomo.
Kapur. Asik. Jumlah suang ngeteng kelentera pamukan tunduk kutara tak boleh ralere sapa guyu dele akesin sirpang dele kampang sirpang dele kampang. Asik. Asik. Jumlah suang ngeteng kelentera pamukan tunduk kutara tak boleh ralere sapa guyu dele akesin sirpang dele kampang sirpang dele kampang sirpang dele kampang. Enggak lurah. Nggih. Wilujeng dalu boleh, Bu. Nggih, sugeng dalu Mbak Lurah. Lurahe metu. Pun Mbah, mboten usah Mbah. Sik to. Aku metu sampean ngalih rono rumangsane piye? Napa nih, Pak? Aku metu terus sampean ngalih rono rumangsane. Ngenyak niki, Mbak. Boten. Nggih, Boten. ngenyak niku. Ora trimo ngenyak ngetrek-ngetrek iki. Anu, buka sih nuwun sewu dipotong mawon mangke. Dipotong mawon. Lah kula mau ditransfer ke Twahu kok. Motonge piye sampean iki? Lah kleru Mbak Lurah. Tak critane cak percil, cak critane. Napa? Nggih, Tak critane. Cerita napa? Nabi-nabi napa? Jenengan kan gak ngerti riwayate, aku tak critani nabi-nabi. Nggih. Tak wakene. Sampeyan gak ngerti ceritane. Kaya apa senenge atiku bengi iki cak percil. Lah mrene biasa itu, Mbak. Oh, ora. Krana cak percil dalu niki saged rawuh teng griya kula. Niki ibarate patuto kula brokoi jenengan. Waduh. Lah iki urung apa-apa diberokoki iki. Ayo, Bro. Tapi saking mareme niku, Mbak. Saking mareme. Nggih. Gara-gara ngaten cak percil. Nggih, pripun? Rikala semanten lampune yo mati to pas aku ning kene. Niku kan Ketara nek sone rong dibayar tapi solare ra kuat tuku ya. Betul. Niku aman niku, Mak. Kula rupi meleh. Nggih. Jadi kula niku pengen ngundang jenengan niku ibaratnya pun ngimpi sakderenge Film. mboten. Eh. Sakderenge ten Covid. Oke. Nggih, ning krana wekdal niku mboten wonten izin saengga mboten nangis. Nggih, leres. Ning saturunge cerita aku tak paring panghormatan dumateng para pepunden kawula ing dalu menika rawuh. Nggih. Nggih, langkung rumiyin kawula ngaturaken wilujeng rawuh. Mliginipun dumateng Kowe nyapa to ngumeng ae. dumateng para pepunden kawula ingkang dalu punika nembe nderek anggregaken sasana paring pandonga dumateng kula sakluwarga. Langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapak Cahya Kuntadi Wilastan Madangkara ingkang sampun kersa paring panglipuran dumateng sedaya warga masyarakat Desa Ndurenan. Perlu klaturaken Bu Limbo, Inggih. bilih pagelaran dalu menika ugi dipun pirsani dumateng keluarga kula. Ingkang lengkap Menika wonten nonton bareng tepatnya di Desa Cabak Kerep Kediri. Nggih. Salam untuk keluarga yang ada di sana. Kathah nggih, Pak. Selamat menonton. Di sana dipasang layar lebar karena Nggih. memang sebenarnya wayang ini tadi malam Oh, jane, Pak. pun wau dalu. Lah nyapa ora dalu? Lah rasido Eh. terus diundur Oh, ngaten. sehingga keluarga pulang dan mereka menonton di sana. Termasuk yang Saya tahu pamane awakmu mambengi apa iso? Enggak iso. Raiso. Lah iya. Lah sampean Raiso teko bosok aku malah. Loh, lah napa? Dicangkem-cangkem di masyarakat, wong masyarakat kangen karo Cak Percil. Nggih napa mboten masyarakat? Kangen mangsane. Mangkane Lah ora kaya dhuwit ngono lah kan. Hei. Mangkane nanggap awakmu, iya, iya. nimbali awakmu. Tapi suatu contoh sing apik lho, Mas sinten? Ya, Pak. Nggih. Mas ya, Pak. Iki lho, iki kudu dicontoh masyarakat kene duluan. Gelem disunatne pokoke ditangkapne Percil iki contoh apik iki. Duh. Iki lak munggo Cak Percil api. Nggih, sae. Kene Nggih. warukan sira empuk. Nggih, dados ugi kasengkuyung dumateng keluarga kula ingkang wonten Lamongan, ingkang kula sampun kondur nika pun WA bahwa di sana juga keluarga nonton bareng lewat live streaming. Matur sembah nuwun ugi kasengkuyung dumateng para pepunden kawula ingkang saking Ngayogyakarta Diningrat ingkang sampun rawuh, saking Mangkunegaran matur sembah nuwun rawuhipun. Ugi Pak Kapolsek saking Polres Madiun yang sudah hadir dan seluruh warga masyarakat kula ingkang kula tresnani. Nggih, alhamdulillah dalu niki kula saged ngrawuhaken Mas Cahyo kalian Mas Percil. Niki ngimpi kula mun dangu. Kula mireng Mas Percil ndugi niku kula wae mbrebes Mas Percil.
wau niku. Nggih. Layak kacamatan sampean. Soale Mbok matur nuwun apa piye ngono malah. pinten Lah aku wis ngomong, Mas Percil aku gojlok kono wong nggih aku ya ngono. wis ta ora apa-apa, ora apa-apa. Nyuwun ngoten kok wau. Nggih. Terus tigang dinten kepengker niku pun enten kabar nek Cak Percil iki ora nek diteko nggone Mbah Lurah. Iku mung nggih ngeramek tok teko bahan anak kula nangis Mas Percil. Ngoten. Anak kula nangis gara-gara Cak Percil ora sida ning nggone Mbah Lurah kuwi mung nggih ngeramekne tok. Tapi alhamdulillah berkahipun Gusti Allah Subhanahu wa taala dalu niki Cak Percil saged sinarengan kita sami. Nggih luar biasa. Ning nggih anu lho Pak Lurah. Jenengan cek riyen. Pripun? Kan ini kemajuan zaman teknologi luar biasa. Iya yen Cak Percil tenan. Nggih. Tenan ora Cak Percil? Enek-enek cirine Cak Percil niku. Wonten cirine toh niku lho sing tos niki lho. Sampeyan ki enek ngumpani opo. Dados rawuhipun Mas Cahyo kalian Cak Percil menika wonten tujuan kangge kula pribadi. Yang pertama saya ingin melestarikan budaya Jawa yang adiluhung, nggih. Pengen paring panglipuran dumateng warga masyarakat sedaya, nggih niku ingkang utami. Ingkang salajengipun kula pengen roh nek pun enten Cak Percil teng mriki kan sedaya masyarakat mriki danten. Nggih. Nggih, niku kan kersane roh. Nggih. Enten sing kula badhe dudehne. Sinten, Mbah? Dalane ngarepe Pak Lurah kaya ngene lho. Lho, lha kene niku kula mau matur wau. Kalau sampai sak blengan anu lak biasa lak temu dina mboten ngoten. Niki lak mriko kan saya. Lah kok kene malah welek dhewe to. Mulane teko tak critani, timbangane bosok ngaku mbok lolone. Lah kula pun kelolone wau. Nggih. Jadi ini untuk seluruh warga masyarakat itu janji hati saya ketika saya menjabat kepala desa. Sebelum jalan di masyarakat selesai saya bangun, saya tidak akan memperbaiki depan rumah saya kecuali ada dana lain di luar dana desa. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Pak Lurah. Luar biasa. Milane nggih nyuwun tulung jelas Cak Percil mriki niki lingkungan RS Slawi sedaya keluarga kula. Cara kok enek sing gak keluarga kula pring dipisui padha ae. Balane kaya ngono nggih, tapi mboten napa-napa. Nggih sedaya warga masyarakat Desa Durenan yang sangat luar biasa saya acungi jempol adalah guyub rukunnya. Nggih luar biasa guyub rukun kala wau dipun aturaken Mas Cahyo nggih gawe 11 dina. Kula niku pun 11 dina niki dereng turu. Tapi alhamdulillah matur nuwun sanget dumateng kadang-kadang Sinoman juru radya mong tamu ingkang sampun luar biasa berjuang untuk saya dan keluarga khususnya nggih. Dalu niki saengga saged paring panglipuran kala wingi saking dukungan kanca-kanca paguyuban kepala desa menika pepunden kawula Pak Sutri ugi rawuh luar biasa, semua teman-teman kepala desa memberikan dukungan sehingga kegiatan bisa berjalan sampai malam hari ini. Nggih mugi-mugi napa sing diaturaken Pak Cahyo kala wau menawi Agustus wayangan malih. Masyarakat setuju napa mboten niku? Nggih. Mesti setuju mergo aku ya ora narik. Luar biasa. Orang bayar mesti setuju. Nggih, nggih. Oh, saya nggih. Nggih ning Mbang angsal, Pak. Dagelane sinten jeneng niku? Duka niki mengke. Oh, tasik dereng dirembak to dagelane. Udan kuwi kok. Deres niku ketoke. Ketoke. Matur sembah nuwun nggih. Terus dalem badhe nembang. Lah apa wani bayari aku? Mboten. Kok ngongkon nembang aku lho apa kuat bayari? Mboten niku kaki masyarakat lho, Mbak. Oh, kaki masyarakat. Nggih. Menawi kala wau oh gue ya ngerti, Mbak Lurah ki mantan lho. Mantan apa? MC ini Adela. Iki dia ada suarane. Suarane sae lho. Tak mau waduh kalah suaraku karo Mbak Lurah. Lha wong basa iki awit leh nata awit kok kono sampe keringetku gobyos lho, Mas. Wah, alah jenenge basa piye? Basa natane mulai ket wau, sampe karo kula wau. Saurunge niku bosok masalahe. Lah nggih mboten lah bosok. Monggo nembang. Pak Lurah niku bapake lak nggih dalang kita, Pak. Nggih. Nggih, terus panjenenganipun nggih MC manten. Alah. Lah hae wong ora nanggap lho kok hae. Nek kecuali mijing menawi Cak Kuntet pikantuk garwa terus temu manten kula dalange ngoten. Sampeyan ki ampun ngoten lho, Mbak. Niki nakal-nakale bocah niki. Oh, ampun. Sampun setunggal. Pun sah. Raden ngrongos aku setia karo Gusti. Nggih. Niki nggih nekat. Sak saged kula. Alah, saged. Kula badhe ngaturaken Gemarang Ngumandang niku kula ripta kaliyan kanca-kanca kepala desa. Jadi lagu Gemarang Ngumandang ini adalah sebuah lagu inovasi untuk menyampaikan potensi yang ada di Kecamatan Gemarang. Milane teng mriku dipun critakaken lek Durenan, enek pelem, enek duren, nggih, winong, niku wonten kripik telo, kemudian tawang, ada merak, ada dan sebagainya.
sebagai objek wisata yang sekarang sedang diperjuangkan oleh teman-teman kepala desa untuk diangkat untuk menjadi potensi dan aset desa khususnya di Kecamatan Gemarang. Luar biasa. Yes. Matur sembah nuwun yang dari yang Pemkop Madiun khususnya nggih para punggawa yang telah memberikan dukungan terhadap kumandangnya lagu Gemarang Kumandang. Nggih dibawani nggih. Monggo bebas. Nggih. Niki. Oh, Lendro. Tapi suara entek mambengi bengok. Mboten napa-napa. Standar mawon, nyantai mawon. Tidak bercer le omong koyo sing nangkap model. Dalam apa? Lho ancane ya kanca lho, Bos, sampeyan kowe. Ancane kanca. Monggo. Nggih. Cancut gumregut hanambet karti hambangun. Napa sing lucu, Mbah? Napa wis jenenge? Pripun, Mbak? Sing tak pikiri malah cak perjil. Napa? Lho betul lho, Mbah. Tak selingi aku meneng batinku ngomong kok meneng. Mboten Nggih, mboten. Mbak anu. Enggak mangke rusui kula mangke, mangke rusui. Nggih. Mboten kula mboten rusui saestu. Mati poro cak. Nggih. Kalah ta. Nggih, nggih. Woi, bokong entek tibane kemburi. Anak 5, Mbah. Aduh. Pandu. Nggih. Wakal. Hambangun sama desa Kecamatan Gemarang. Ora sang grumel ngene diomong iki. Mugi Gusti hamber kahi Suwok arep ditoprakne malah. Mboten. Luar biasa. Lah saya, Mbah, saya. Gara-garane ya jenengan. Mboten kula teng mriki kota. Aku gak madhep lono angwane sampeyan kudu guyu dhewe. Oh, jenengan mriki mawon. Jenengan mriki mawon. Mangke malah kula tutuki kalih niki lho. Lho, niki lho. Niki tumbase masuk saking Thailand. Nah, niki saking Thailand niki. Ning Bibi anak Thailand. Nggih. Monggo nembange. Langsung gua celuk nggih. Nggih. Sepira Mas Dar? Sampeyan niki. Kanyatan Gemarang Kumandang lereng wilis Asik kang ijo royo-royo ijo royo-royo lor. Tani kebon Nggih. buah kang wis kondang Wis kondang napa ne Mbak Lurah? durenan cengkeh pelem duren uga. Oh, alah iya, Mbak. Apa ne, Mbak? Gemarang Nggih. sendang jeruk kakek bodoh Oh, nggih, kertas kok. ing sebayi lumbung pangan campur sari Lah, lupa pakai campur sari. batok kakao nampu pertanian Iya. tawang merau ngomong ribet Jat. prestasi duren petro nomor siji Nggih. Hop. LMDane juara nasional Wah, luar biasa. krawitane Asik, Mbak. gawe Adela. mengingati pola kondang kuwi kudu kabung Asik. Jat. cabe mau sopo sayur rukune Yo. gotong royong wis dadi ciri khas Gotong royong dadi ciri khas lur. bangun desa kuwi tujuane Ya, Mbak. Gemarang dadi kondang kalukon Asik.
sing sebayi lumbung pangan campur sari batok kakao nampu pertanian lawang merak winong kripedelan prestasi durian gotong royong wis dadi ciri khas bangun desa kuwi tujuane Kemarang dadi kondang kalungkon. Wah, luar biasa. Nyuwun tepuk tangan untuk Mbah Lurah Durenan, luar biasa, sangat ngeni. Pales. Nggih, matur sembah nuwun dumateng kanca-kanca saking Madangkara ugi Mas Cahyo. Ngapunten lho Mbah Lurah yen nanti Nggih. sewete mboten latihan iki. Nggih. Oh, luar biasa. Nggih, luar biasa dados niki dados kehormatan dan bombonging kula selaku tuan rumah ingkang nyuwun rawuh panjenengan sampun paring lelados. Pramila saking menika saking kawula pribadi minangka sulih saking sedaya keluarga uga kadang sinoman juru diamong tamu. Mbok pilih anggen kala nampi panjenengan sami sagotra warga ageng saking Madangkara ugi Pak Cahyo delasan Dewa Waranggono ugi Cak Percil Cak Kundet wonten samukawis ingkang boten meranani boten langkung kula nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Sejatosipun tebih dinten kula sampun budidaya kados pundi anggen kala badhe ngremenaken rawuh panjenengan sami. Reh dene sedaya winates ing samukawisipun sehingga ingkang dumados hanamung kawonten kados mekaten. Ing panuwun kawula mugi sedaya kekirangan kula sakeluarga, sakanca, sagotrah ing mriki boten dados watu sandungan anggen kita sesambetan pas derekan ning dados wuwuh saha imbuh rumaketing lan kuncaraning seni budaya. Awit ing kula ing salebete pemerintah Desa Durenan kagungan moto ngrembakaning budaya tinapak krida hangudikarya murih kuncaraning bangsa Jaya Hanjayeng Bawono. Wah, elak iki sembuyane. Sembuyane apik. Jadi melalui budaya kita mulai sebuah karya demi kejayaan bangsa dan negara. Leres. Budaya artinya luas, Cak Kundet, Cak Nggih, Percil. nggih, Jadi nggih, Pak. budaya itu gotong royong, itu juga silaturahim, nggih. Kalau wayang itu kan budaya seni, kan Nggih, ngaten. budaya seni. Mbok bilih ngaten budosen. Pangapunten nggih dados mari dalam rangka kita membangun, saya tidak bisa sendiri. Artinya kemajuan Desa Durenan bukan semata-mata tanggung jawab saya, tapi ayo kita bareng-bareng bekerja sama dan sama-sama bekerja untuk mewujudkan cita-cita kita bersama menuju Durenan yang semarak, sejahtera, maju, aman, resik dan akuntabel. Wah, luar Matur sembah nuwun, nggih. biasa. Semboyane Mbak Lurah istimewa. Nggih. Niku lak semboyan Percil CS sombong dhisik melarat keri. Niku lak semboyange Percil CS. Guyon maton kae. Nggih, niku gotong yang Kula kinten cekap mekaten. Lho, ngaten, Pak. Yo, Sampun nggih. matur nuwun, Pak. Matur sembah nuwun, Nggih, nggih, nggih. nggih, sanes hotel make Nggih. ngapa make ngobrol to mriku Mbak niku lho. Waduh, koyo Proses Mbah nuwun Mbah Lurah. proses ke depan biar duren sekilo payune 3 yuta. Lho, enek carane to? Wonten mangke kula ngobrol kali Mbak Lurah. Niki pete niku biasane lek namung 50 meter. Niki kula kali Mbak Lurah niku nguji, niki badhe kula uji niku pete dawane sekitar 300 meter. Dawa niku. Carane piye aja Umum, Mbah? mate umum napa mboten? Ya ora umum. Ya ora umum ya ora usah dibahas, ora umum ora apa dibahas. Lho ora lho kene lah penghasil pelem, Nggih. duren. Ngertos no. Lek pancen Mak duwe Jangi. kawruh, Nggih. duwe Lho, trik-trik strategi, aja mung Mbah Lurah tok, Kowe iki- masyarakat dituduhi no. Lah, nggih sing penting pokoke jenengan lak umpama niki usume apa iki? Ya saiki usume pete duren. Duren. Duren garek delok no, duren iki duren apa? Duren lokal napa?
Duren sing sakniki sing teng luar niku, tapi sing saya duren lokar, Bos. Niku legi pahit saged, lak njaluk legi apa pahit niku didelok carane ngunduh pripun. Oh, ngono. Jane namung niku gampil. Kula teng griya niku durene tumpuk undung. Saestu niku. Iya. Carane ngunduh. Berarti nek carane ngunduh ya. Iya no. Oh. Ya lah pengen legi kan gampang setu kliwon duren diundhuh, minggune kan legi, Pak. Ngono lho. Aku manut kono. Aku karo kono iku wis song. Kowe mau lho, pelem sekilo kok iso 3 juta iki lho. Lho, jenengane mboten ngertos. Nuwun sewu, lak jenengan lak mriki pelem kecut. Niku namung setek kawin silang niku lho, Mas. Kawin silang. Kawin silang setek niku lho, setek niku lho. Setekan niku, Bos. Nggih. Iki empun iki. Dadi pelem sengir. Mangke mboten malih pelem napa kecut sing paling kecut niku. Jenengan setek dados tunggal, 3 macam. Niku dadosnya pelem mana lagi. Oh. Ngono ki, Sing. Nggih no. Tenan to kowe. Ya omongane dagelan kena dipercaya ya kena ora wong ya omongane dagelan. Kok dipercaya ora gendeng kok piye dagelan dipercaya. Nuwun sewu. Nggih. Saking Bapak Dr. Andes Yuswanto ingkang ngasta wonten ing Radio Madya FM Madiun. Oh, anu niku Dokter Madiun niku nggih. Dokter. Lah nggih dokter nggih, klentu kula klentu nggih. Salam sehat dan bahagia serta sukses selalu kagem Pak Bupati dan Wakil Bupati Pak Hari Wuryanto dan juga Bapak Kepala Desa Durenan. Nggih. Minta gending kutut manggung dan pepiling request yang nembang nggih Bukesi tombo kangen suarane. Siap. Tembang ini juga untuk pecinta Radio Madya FM 106,4 dari Pak Yuswanto Madiun. Panjenenganipun kepareng wayangan tanggal 24 Juni ning kula wau krosek teng admin panjenengan jare ora iso. Sing ngomong sapa? Kae mau Bedus Mas Bedus lho. Sing ngomong sapa? Masa kosong ngono. Mongko kuwi piyai sugih kagungan kapal pirang-pirang. Pak dokter niku. Iya Pak Yus. Rencang kula niku jane asline. Aduh. Anggrene wong sugih mesti rencang kula. Ngoten niku. Kersane ngoten niku diaku kabeh kuwi. Ora lambe-lambe kaya dagelan. Winong nawang sih ya Nduk berdiri. Yuk. Coba kaya apa? Ini Nduk sama Om. Ya. Ini Nduk. Ini sama Om sini. Sini. Sini Kakak, sini. Sini Adik, sini. Rono dadi sing rono ben ero. Ajarono kendel tak percaya. Nggih, pun kula ajari kendel lare niki. Tesih bocah ngeten iki tenan. Rati mriku, Nduk. Tasih kuliah, Nduk. Tesih kuliah, Nduk. Lagi lulus. Lagi lulus? SMA. SMA. Berarti mata niki tesih sekolah. Sekolah mulai kuliah. Nggih, ajeng kuliah. Teng pundi? Insyaallah teng UNS. Oh, UNS Solo. Nggih. Kos-kosane soleh urung. Ya, kuwi nyapo. Kuwi arep nyapo. Iya, kita kon kosan nyapo. Aku mung takok tok lho, Bos, kaya rumah saku ngono ora oleh kok. Masalah umpamane jenengan mangke lek teng mriku lek wonten napa-napa telepon kula mawon. Niki bajul tok niki ampun percaya kalian niki. Bajul tok lek kali kula niku pun mboten kula aman saestu. Ale iki grebek ansip ngoten. Nduk, umpamane niki diaturi nembang napa? Pepiling riyen. Pepiling siap monggo Pak Yus. Nggih. Pamudutane dokter niku rencang niku Pak Yus niku. Tenan lho, mau meling lho kali. Nggih. Dengan supaya iso rawuh. Nggih, anu kula siange mawon. Siange ren apa-apa kok. Nggih diwontenaken mulai. Rumah saku golek pokoke. Iya. Maka Pak Yu. Ya nang. Ayo, hati-hati iki santrine Gus Miftah lho kiwa tengahmu iki. Ayo. Masyaallah. Bawa Pak niki, Pak. Nggih no. Ya no, Nduk, bawa sing apik no. Wis diomongi, ora usah cekel-cekel. Ora rawani aku saiki. Kula sakniki lek sinten mboten tak wantun sakniki. Mboten wantun. Oh iya. Saestu. Kula jan jaga jarak tenan. Nak wangsul iku lho, bojo nuwes sakniki. Ngoten. Oh, nggih. Pun disanjange, Cil. Cemburu. Mboten. Lah ngapa? Nuwesu, maksudnya duwe tantit niku lho nesu sakniki bojo kula niku mesti. Ya wong wedok ngendi wae nesu lho. Lah nggih. Ayo, Nduk. Rukun Islam kang 5 puniki. Dadalah koyo ngene iki suarane kok istimewa. Suwara. Kowe iki ngapa? Mboten macange gawe kaget. Matene swantene kok sae ngoten lho bocah ayu suarane apik. Kuwi ora sambengok ngono kuwi. Jane sing dibojo tenan. Jamil ngene. Katir
aja pada ditinggalke. Apa? Ndak iso mbayangne aku bocah iki. Ngapa? Anu kriteriane umpamane golek pacar sing piye Dik sampean kriteriane? Irunge mekrok enggak? Ayo sampean aja mencela-mencele jare bocah ngene iki jaringane bocor. Mau, nek wis ngadeg enggak ketoke. Beda-beda. Pelan Ora iso iki canu nduk ngrungokne iki. Ayo. Golek pacar sing ndek-ndekan ae enggak apa-apa. Aja gelem nduk, aja gelem nduk. Oh iki ndek musuh ndek anak-anak botol kecap gelem kowe. Ngawur rumah. Jadi sapa ngerti arek iki. Kowe ngene iki kudune bojone Maksudnya karo anakku ngono. Lah lah anakmu mendem ae pirang-pirang dina. Lah sing ngajari awakmu kok. Iya. Mbok lek anake mendem ini dikandani nyonto kene iki lho masyarakat kene ora enek wong mendem saiki. Aku tadi. Ngoten to? Kandhanono to tetet. Lah kok anak cilik lho Bos, lah kok ape dadi satpam. Tak omongi, aja dadi satpam tet. Ditembak bongko anakmu. Wis tak pindah. Pindah apa? Nang pom saiki. Lah bledos pome. Kobong anakmu. Ya apa-apa kok kleru iki. Resiko rumah saku. Aduh. Rukun Islam niki. Sembarang dong. Senengane Jamil ngene. Lah aku nek duwe bojo kaya ngene tak tempel ning tembok. Tak mangan tak dulang. Ombe tak ombeni. Pipis tak adahi. Ya tenan tet. Hilani tet. Lah tak tublakne mriku lho. Ngawur mas aku. Wah aku ora dosa ora perkara. Rukun Islam Kiu. Aja guyu nduk, aja guyu. Ayo. Aja guyu nduk, guyu tambah manis ya. Pulang bali anu dipleroki kalih Pak dosen Mbah Wir, Pak. Oh, Yono. Yono. Ngoten. Oh iya, Mbah Wir apian. Dawa. Udunmu. Sahadat kang angka siji. Astagfirullahaladzim. Ya salam. Kang angka loro salat dene kang telu. Nah, iki sing bener iki kudu ana ati-ati. Pripun? Mergo ngrungokne ning cokekane Ramadhana nindakno poso. Ramadhana iku Islam batik. Nggih. Aduh, Ramadan di sanati. Ramadan nindakno poso. Hop, jajal cak percil. Nganggo musik wis kuliner roh aku. Aman. Ayo, aman yo dibuktekke. Oke. Ae dhewe wong kuat kendele ra ukur. Oh, dulos wae ayo. Ayo. Sing pundi niki, Bos? Terus iki lho. Piye, Dok? Papat jagat. Kok ngelokor, Bos? Anu larase sampean gegedan ketoke. Gak mlaku ya sing kleru. Nggih, gegedan mrek rasa diunggahne ditone siji lho ndak iso ya. Awakmu nduk ngelokor suaraku, Dok. Enak, santunan. Nyantai. Tanganmu lho diomongi Gusti ta ora oleh. Wis diomongi ora oleh mangku pura mangku sinden wicil. Raiku ya pokoke kodhok no piye. Masih aku guyu kabeh. Nduk. Papat zakat ping 5 ibadah haji. Terakhir Rukun Islam sampurna. piye, Cak? Wah, sae niki.
Wes sesuk tenan dadi tenan sampean. Dadi apa? Ya dadi sinden sing laris ngono lho. Amin. Pokoke aja kalau mongso dijak ning guyon maton. Aduh. Ampun. Niki lak kula jak teng guyon maton, batang sitok niki bahaya mangke. Lah Ya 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 napa? Bahaya kula nek bocah kaya ngene iki wis bolak-balik di WhatsApp ae. Nggak, Niki Bang. kula anu nduk sesuk pokoke aja nyanyi sing saiki ya. Sama nyanyi ngene-ngene iki ya, aku seneng. Lah saiki lagu lho. Duhai senangnya pengantin baru sing kesel tukang son gua aja ya. Telung dina telung bengi kuwi yo ora leren. Seneng pengantene sing kesel tukang son. Lha ngoten lho. Iki jane lagu opo? Wis gak apa ngono kuwi. Wis ya tak baca aja gak. Lah iya. Dijak iki ning guyon Nggih, maton, nggih. komen duet karo Widodo. Nah. Lah duet karo Widodo gak bahaya ta? Ya kebahaya ta. Ini bahaya ta. Ayo. Bangga, Yuk. kepeling karya Kepeling. Abdi Solo Ki Anung Surata. Dadah. Yuk. Dodi ayo ora roh. Yuk. Ngaku iki. Joget deh. Joget tengah aku dong. Mana? Maju. Asik. Alon-alon. Nah, manut tak percaya. Iso. Hey.
Sampean ngerti ora? Cak Percil sebelum viral, beliau itu berangkat dari penari. Nggih. Kula niku asline tari, Nduk. Dadi lek sampean gerakan-gerakan seperti itu emang gerakannya udah bagus, tapi menjiwai tari niku wonten macange kedah wonten penjiwaan. Dados meskipun wonten demit setan pri prayangan lulu banaspati rempeyek kacang ijo, iki sapa batang teko iki. Anu sindane tambah setunggal to jenengan? Mboten kawan kula niku. Lah kok kaya ngene? Lah kok kaya genset? Iki sindan apa iki menungso apa? Bayu kaya tiang listrik lho, Rat. Daur nuwun sewu. Niki Mbak Yu. Nggih. Tak omongi. Belajari nyanyi, belajari joget. Yuk. Yuk. Joget. Muni yo. Iya. Ngoten sakit Niki niku kula niku tiga serangkai niki Mak Canggih. Niku asli saking tari sedanten. Dados kaya nduke iki lak joget ki sing apik nduk. Contone umpamane slendro. Slendro Mas. Nggih contone. Tang batang mikir. Kene. Kula Niki nek dalu nyinden niki Pak Dalang. Dalem? Nek dalu ngeten niki nyinden. Nek awan? Niku ngunduh pete. Awan ngunduh pete. Lejeng dalu Mak Cange. Nggih, wilujeng. Ngapunten niki wau telat niki wau. Biasa bintang tamu teko kerine pun biasa. Lha niki wau dobel kula. Dobel ning ndi? Sore mau campur sari, Mas. Terus iki mau Terus bablas rene. heeh. Darah guyangan niki wau. Oh, Nyanyi to mriko. Mboten. napa? Bakulan to kula. Bakul napa? Bakul kroto to, Mas. Kroto. Kroto ki apa? Kroto iki pakan manuk. Manuke sapa? Manuke Mbah Lurah. Manuk ocean iki lho maksudnya. Ocean karo masak. Niki kersane nyontone niki. Nggih. Mbak Yune nggih saged Saged nyontoni. niki tariyane. Ini ndak ya delon ya. Kena ndak. Pedetan ya gembyang pedetan tung dedok. Ah itu tok Jajal sampean kuwi tok dengan menjiwai mesti penak. Delon ya. Model tari saiki lho. Sangkasa. Pedetan ya gembyang pedetan. Iku saged sae jenengan. Kita kok kangelan to, Mas. Alah. Nong. Kowe iso ngono 100.000. Lah iki lho. Iki Sing lho. ngeteki Cak Percil kok. Ayo. Lah sing ngajari kono ya. Repot bakul Indomaret sitok iki kok iso. Masa awakmu korban yo ora gelem kok iso. Indomaret. Indomane serba ada Lah iya serba ada lho niki. Wayangan kene iki apa-apa enek. Ngene ndok jajal. Wis paham rong? Paham Masa rong? to? Masa Mas Oyop buka Indomaret. Buka. Mulane winginane koma nggawa linggis karo obek. Lho, maling apa piye kok rumah aku Mas buka minimarket iki lho. Walah buka minimarket. Aduh, kene ndok. Ini sitae Benake tak ben iso menjiwai Cak. Tonton ndek. Wis manut apa enak? Manut to? Enggak laroro perih paling pertama. Iki nyapa to kok tekan perih. Mas ngati lah. Sing apik, Nggih. Ki apik iki. Ayo, bocah cek anu kuwi lho halus. Yan Dian sabar sik Yan ya, sabar. Kok kabeh entuk anu Sadang. Nggih, pokoke bir kita Dian tutik. Pokoke awakmu kok guyu kancane, berarti ngenyek kancane. Nyek, sabar. menghina seni kuwi. Iki tenan iki. Kok isi formulir sik lho. Ayo. Pedetan yo gembyang pedetan awas. Nduk, ngene lho, Nduk. Aja mbok kiwa tengen aja ngene. Ngene lho, sik sarah tok. Delon to. Pedetan lho. Yo gembyang pedetan. Nah, iki lho sing penting iki. Jeglek. Dadi ngene nong, lah terakhir diubengke sik, bar ki mak lep. Penak kowe diomongke. Nek pas lah penak. Wis to, Oke, ayo. dibeng sik. Pisan tok. Suwe-suwe lah iso ngono. Wis ta Nyuruh pengalaman lho. Iya, Maaf Nduk, maaf. Nek gerakane sampean pas nek. tak tunjuk. Iki bagi Wis tuwek, wis tuwek. Wis tuwek. Masa aku nek cakom kok iso. Ayo, pedetan. Yo Pas ya nek imam. pedetan awas. Yo. Mupeng. Jernih. Alah kaset. Aduh. Lanjut. Guyu bos. Ngenyek. Lho kene kancane Kene guyu.
nyambut gawe iki Mas. Jane nyambut gawe kok iso Jajal awakmu. Ayo, kowe aja guyu kowe. Kowe aja telat-telat. Nek telat dadi engko. yo apa to telat dadi iki Mas. Dadi perkara. Kendek ndok kuwi. Iki bocah iki sekoke mati sisik ta, Bos. Ngene anu lho. Contoni to, Cil contoni to. Nduk iki. Nah, ngono lho. Kata Dek, lho, aja saya Ya ngene. ampun. Ya sikilmu iki lho, sikilmu rada rene. Alah. Sikile opo? Tongkak tenan yo. Abetetan. Yo, kendiang. Abetetan awas. Alah. Munyer. Alah. Piye kuwi? Enggak kena bos. Jalan sepur kowe ngono. Enggak kena bos, enggak kena bos. Ya ampun sampean jan Iki lho. ngisi-ngisini karawitan mangan koro sampean. Madang kara kok mangan koron ndas. Bedel dasmu lho. Badang lah ya mangan to Mas. Iya. Apa iso mangan koro? Ayo coba karo kamu coba. Wonge mbok sing halus. Ayo. Tangannya kayak gini. Lho. Ayo, apetet. Mas aku malah koyo ape kebelet ning toilet karo mas aku. Sing apik koyo mbake lho ngisi-ngisini aku. Awake dhewe iki pelatih tari. Iki sing kowe iki. Nek kuwi kan gawe gamelan to Mas. Lah kuwi Iki ra kaya gamelan, ora nganggo gamelan lho. Contonen nduk, contonen Mbak Yu kuwi lho. Kene karo Om kene karo. Iki ora kaya gamelan. Kula ning mboten usah gamelan saged. Mun ditap kali lambe niku lho saged kula jogeti. Mosok. Lah kula niku profesional kok. Iki mboten ada dudukno. Kene. Dudukno dina iki kemaluanmu. Ayo kemampuan. Kemampuanmu. Ayo. Hormat sih. Delontong. Iki lho. Delontong. Lodrok iki. Ayo, ayo coba, ayo. Tok tak tok gung tok tak tok tok tak tok gung tok tak tok tok tak tok gung tok tak tok dang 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 dong dang tok gung gung guk gung guk Sae nih kados ngoten ngoten. ngangge gamelan. Mboten lho damel gamelan. Damel gamelan groki. Malah kaya kirek ngono. Sae niku. Niki model anyar gerakan anyar nggih niki. Aja saya cepet Nduk. Tok tak tok gung tok tak tok tok tak tok gung tok tak tok jum tok tak tok gung tok tak tok jum dang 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 dong dang dong jum gung gung guk guk gung gung guk guk sama lega. Kuwi contoh sing apik sama lu. Contoh aja ditiru. Lah, ngono lho. Kuwi kire arep kawin. Dian guyu. Dia kok jaluk jogete koyo Dian iki. Sing di Dian. Lah kok Dian guyu njaluk aku koyo Mbak Liti kok. Oh, Kok kowe ki aja ngono. Iya. Awakmu guyu. Kowe tak omong. kancane nyambut gawe malah guyu. Nek kancane arep joget aja mbok guyu. Nek mbok guyu gak bahaya ta. Ya bahaya. Lah kok muni ning aku to? piye? Apa tak geret muni to macange? Piye? Aku lho pengen joget koyo Mbak. Oh, lah kok nantang tibae Mas. Senengane sing anyar kan. Ayo. Tok tak tok gung. Ayo, sampean malah koyo Mbak Liti mol. Tok. Ajaran pisan ya. Tok tak tok dung tok tak tok. Sawangan sik kuwi. Sik delok nih. Iya. Ayo. Nek koyo Tok tak tok dung tok tak tok. Tok tak tok gung tok tak tok. Tok tak tok dung tok tak tok. Dang dang dang. Dong dang dong. Guk guk. Intine kukuk iki lho ya. Nggih no. Sing apik nang Tarian iki identike guk guk ngono. Ayo. Wah, Ayo. sing lanang langsung ning mburi karo muni. Sukses Bu. Iya. Mosok. Bojone nyaron kuwi lho. Mosok. Oh iya. Iya. Nyantai bro, nyantai. Ya wis tak wis tak. Ora. Sukses Bu, sukses Ayo. Bu. Engko dipraktekne ning omah. Iya. Ayo. Jangan ada aja maju. Sing gampang ya guyu. Nek ayo. Ga pat tok tak tok dung tok tak tok tok tak tok. Sik. Kita koyo saya ngene koyo gak pengen. Sekoke Itu gak penak to Mas. Gini Pak. Gini. Anak kendang. Coba gini Dok. Gini. Sama gini. Gini. Selin dulu Mas. Mas selin dulu Mas. Ojo iki, lek sama iki iso melan. Selin dulu. Gini. Mbak. Lendro iki lho. Wes. Dar gombes iki lho.
Ngawur. Mage biakalan ati eman totok serta wis oke mulih Ayo cerak. Maju nih kuwi penak. Yo. mage biakalan aduh Gila, dulu. mage biakalan di eman serta wis oke dituntut mulih Iso. mage biakalan dikoyak Jogete kok fales to, Mas? anu Kang sesuk sekoke benakno yo kalah Iki anake sik melek ora ini. mbok Model ibu kecerok. aduh nek iso ngene Luar biasa Bunda Pak mbok ini. menawa kersa. Bunda kersa Bunda monggo Bunda kalih kula mage sae Bunda sae cobi Awakmu lancang Lah, kaya apa? Bunda iki senior. Wah, iki seneni. Lah kok iso mbok padane karo cah nom-noman ra apa-apa. Bunda iki wis senior. Iya, wis ngerti Monggo Bunda. niki nuwun sewu niki mawon niki nembang saya nih Oh iya no, tanjake kok. nggih tanjak Mboten dinan mau kok mboten bareng kancane ngoten mboten linggo teng mriki. Lah nggih mboten to. Nah nek ngene kan piantun sing ningali kan ngerti ndi sing elek ndi sing ora. Kae lho sindir sing adek kene nek disawang jan ayune kimplah-kimplah kaya dudu gule. masalah Mbak Yu pareng asma sinten pareng asma Paring asma Mas. Inji Litiana Purba Purnomo. Ka pernah nopo kali Mbah Lurah? Lah kula niki kan nggih saderenge kalian Bu Arni kalih kula to. omongmu kok fitnah ya duwe anak Duwe anak siji rane ndase ya. ya wis bene yo ben ben rasa tiga kacang hijau ya Ndak usah. ya kacang hijau air dipangan nuwun sewu Mbak Yu Pripun Mas? menika teng daleme Bapak Purba Purnomo. iya Sampeyan ngerti apa ora? mboten Pak Purba Purnomo oleh nanggap sampeyan ki saka dhuwit delean. Ngerti apa ora? delian Aku wis dipeseni mau. Aku iya. nanggap percil yo saka dhuwit delean. lah ya kok andel 5.000-an ngono kita ya berarti duit delian gimana Tapi alhamdulillah saged sowan kalian warga masyarakat Durena. Jan luar biasa Mas. Inji. Penontonnya kebak. Niki caruban ngantos macet. perkara wayangan iki mancet kan kono Sing ngomong sapa? lah apa Mbak Yu Lampu merah kono. Aku yo omongnya Jamil lho. nuwun sewu Yu Pripun? badhe nembang napa ngaturaken Ngaturaken Lah napa? jenengan ngengken kula nembang ni padha karo nguyahi segara to Mas. Inji. Lah kula niku tasik siswa. siswa apa Siswa budaya. oh maksudnya siswa Maksudnya edukasi kok siswane Bunda Kesi lah kula niki rasa terima kasih pada Pak Lurah Purbo Pak Lurah Purba Purnomo. memberikan apa Mbak Yu Ngekeki apa Mas? lho kowe lho ngekeki apa Kowe lho timbali Lah rene aku gablek apa-apa ora kok ngekeki. maksudnya kowe rene iki ndongakne lah Aku pemodin kok. ya ampun masyaallah ngaturne Ini ngaturne nopo Ngatur ya apa terima tamu apa piye? nek ora ngaturi ya ninggali apa Ninggal ling. maksudnya iki sama nembang hiburan Mumpung ketemu kalian kadang-kadang madangkara. ya Am tak ngincipi sih. siap Pun kenal kali kanca-kanca. Sampun. Lho lho pripun to niki korban kula sedanten to Mas. dalan ane Kok iso tukang aku kendang korban? nika Tukang kendang iki kurang ajar. Mas sinten Niki to. Ada lagi. Ada. sinten Mas Tukul. kok rumah aku Mas Simbol. timbul Timbul itu tukul. oh nggih kok ya mesti ya Lagi yo suwe karo aku. enek masalah Lagi sok-sok ngejak aku ning Solo ngono mane Solo. Dinepne ning hotel seminggu. Dan wong kurang ajar. lah terus Lah ra diapa-apane belas lho Mas. Lah terus Akhirnya aku torok bayar hotel to. aduh kuwi apa kok Timbul iki ngono nembang ya nembang Lagi dar iki. dar sinten Dari lowanang dan kurang ajar. lha nyapa Sikile nggatol-gatol. mosok Nek ra diwene iki nesu. tunggalane Mas Han Harus apa to Mas? Han Saplas
Hansaplas. Hansaplas iki sik dulure Mbak Beta. Beta sinten? Betadi. Wong kok iso jeneng kok iso obat tok. Keluarga luka kabeh wi. Ya, ajeng nembang napa? Lah kula niki remenane Bunda Kesi. Bunda nggih. Kula niki nggih jineman. Ngerti to? Kok yo ngerti ya awakmu? Jineman upamane sing pun saged napa? Biasane napa to? Uler kambang. Uler kambang tak pangan. Jomne uler kambang, uler keket, uler jeruk, uler geni tak pangan sedaya. Kayak gatel aku nyedak. Iya. Ular kambang ya. Uler kambang. Ayo rada maju, rada. Cakepane anu efek gedang kluthuk, Mas. Wonten nggih. No? Uler kambang. Apa ora roh kuwi aku malah efek. Niki nembe kula cetakne. Oh lagi anyar. Isih anget-angete kula beto mriki wae. Aku tak madhep rene ben kaya Mas Eko kuwi. Nggih, Mas Ayo Kuntati. Jenengan boten kaos kakian. Kaos kakian riyen. Nggih, Mas Ayo. Mas Ayo Presdianto nggih. Ting-tingan ya Mas. Bisa ngono kuwi lho, budek iki lho. Rada maju kan kono ben ketok. Kono ki ben ketok rada rene. Maju ngono ra iso. Dibenakne. Kuwi ndas lho kuwi. Pian benakne ndas kok persneleng to Mas. Lha keplotron memburi tak omongi bendina. Nek arepe munggah ning pentas gulungan iku pakunen beda cepot. Mas, aku jane sunder bolong apa piye mbok paku iki. Ayo. Lah nek paku tembus terus mlebu rumah sakit tanggung jawab. Ngeten lho. Mbak Sandirono. Tak lewek lho. Iya. Coba. Mas Andirono kok swarga. Melu-melu aku. Lah telepon lho kalau WA aku lho. WA ngerti jaluk mindah, Mas. Lah kok iso? Mbok aku ora dikabar di WA lho. Aku pindahan kok. Jare ning jero sumuk kon masang AC. Apa ya enak kok rumah saku. Ayo. Efek gedang. Loh. Kendeken. Juga mau gede. Enggak pas to, Mas. Aku kirane ora gawe ngene iki lho, Mas. Sing kono ben ketok. Ayo. Efek gedang. Efek gedang. Efek gedang kluthuk. Sirahmu mantuk. Tak kira dangdutan jebol pitik padha loro gedang asik Adila ya terus ayo gedang kluthuk bilang ketak nggih ngono ora Mbak boleh nek bilang tak Mas Timbul kompak ae dhewe kan gawat to jak ngomong Mas Timbul delong tak kok nek penak tak paringi lo wae ditinggal wae lewat dion iki gedang kluthuk asik gedang kluthuk asik gedang kluthuk asik ayo gedang kluthuk gedang kluthuk blok ketak nah kuwi lho diterusne gedang kluthuk iki pisan ae kuwi sing ngerti kendange kode to Mas aduh Gelungan dikelongkop piye to kuwi? Daripadane rambutan. Aduh. Allah tuh. Lo Padang. Apa ngomong peteng tak gawe Padang. Ini. Nah. Wes ngeten aman. Lah, aman wis. Aman kuwi. Wis kamu ke cepot. Iya, Mas. Gedang kluthuk. Ning si arah mantuk. Ojo diangkat sih. Cengkok. Iya. Wah iya, wong sik didungane mudin kok diangkat. Mas Timbul aja kesusu. Gedang kluthuk ning si arah mantuk. Ya iki lho cengkok. Gregel apa niku? Gregel. Vibrator iki kan. Masa vibrator. Vibrator ya tartor. Niku cengkoke wong greges niku. Iya. Ning si rahla mantuk. Adalah ketak tung tok. Efek gedang kluthuk asirahmu mantuk.
lakokne ngono ki. Ae niki nembang napa-napa sae Mas Angge. Saestu niku tesik lagu apa? Jineman. Dereng sing napa sakniki sing enggal niki napa? Apa, Nduk? Napa? Biarkan si kuning mengambang. Dereng kula garap. Gulani ki ora iso. Lah jenenge pikirane negatif. Mengambang nek lomboke hilang. Iku kalau wis tradisi. Iku kudu sing modern apa ngono lho, Nduk. Iki piye to? Biarkan si kuning. Diktatif kali juga. Iki mau lagu lawas to. Nggih. Sing anyar-anyar. Ayo. Selendro kena sembarang-barang kena masuk. Lodrok itu selendro nih apa-apa kena. Hidup ki nyantol. Barang jaranan iso. Coba nembang khusus meriahkan teng daleme Bapak Purbo Purnomo. Ya, Pak Purbo Purnomo. Coba Menghibur. iya. Nadane piro? Sakmene lho, Mas. Bila oh ha ha he he. Mas, gamelan. Iya, heeh, gak iso. Mosok aku arep dangdut mosok. Ora dangdut. Niki wonten niku mboten. Ora enak wis pokoke iki. Bas mboten wonten. Ora enak. Base aku lambeku ya gelem ya kowe. Iso ta? Iso. Oh, ya Niki kula mon. Sing iki kula mon. Lagune apa? Ikan dalam kolam. Siap. Kendang tok Mas, kendang tok. Ayo, anune piye? Yo dicek sik to. Yo. Nggih met ya. Ya bas kuwi piye suarane? Lagune apa lagune? Niki nih saya. Ikan dalam kolam. Si kuning melu ra kowe. Mboten. Ya niku kan makin ora teng kolam niku. Nggih. Iki bahasa tak nyanyi maju lho, maju udah nyanyi. Nah, ayo. Nyekel apa? Deng. Nyekel apa? Bas. Weh, Melodi jare. jajal. Deng. Ora sido meteng. Ayo. Apa ayo? Minor. Iki lho minor. Pelok iki minor. Iki. Lah, guys. Kesuwen susah tak idoni lho kowe. Bila coba. Kurang dhuwur, Mas. Oh ya sedikit. Bila Keduren, Mas. Lah, yo ancane gamelan yo Apa kene? Bila ingin melihat ikan deng. Iso to. Di dalam kolam. Lai, iso gamelan tetep iso. Lagune Mele Guslo iso. Nggih. Tenangkan dulu airnya sebening kasar. Berarti kowe nun sewu macange. Berarti kowe kurang niku nun sewu olah vokale. Iki lho delok to. Belajare ngene sik lho. Bukesi putih. Dasar ya. Do. Coba ya. Do. Iki lho, paham ora? Iya. Ayo. Ya, kamu sih. Iso ora kowe? Kowe iso ora? Dukune sini. Do. Duburan iki sakmene. Do. Ya. Do. Iki lho. Desek yo ora iso. Iya. Lah kok enggak nih aku yo. Lah kurang cepet berarti awakmu iki pengawasannya. Ayo. Do. Ya. Do. Nah. Do. Ayo coba. Bila. Enak to. Nek ngono lho. Carane ngono to, Mas. Niki mboten saged Mas Angge masalah ya coba ya. Do. Ayo kamu. Do. Kan salah. Ya ngono kuwi. Ya pas ngono kuwi. Berarti kowe ben ketok. Ben ketok. Apik kowe. Nggih, saya lho. Berarti iso, kowe kok susu iso, Ya ngono Mas. kuwi. Jajal. Bila. Do. Do re mi fa sol la si do. Do re mi fa sol la si do. Sembarang. Ya. Jangan dulu. Jangan nyanyi. Ayo timur tengah. Ya salim. Salam. Ya salam. Salim. Ayo. Iso kuwi iso. Iso. Nyek. Ayo.
Jangan mlebu dulu. Jangan metu dulu. Iki lagu apa iki? Biarkan saja aku pemanasan dulu. Mlebu metu. Rore Nek metu terus mlebu. Mlebu metu anuku dadi lino. Iki enggak iso kowe duduk kuwi lagune duduk kuwi. Berarti mboten saged tak nek mau lar arek-arek mesti iso. Ken nek lan digawe piye-piye iki ken Lagu iso wake lho Mas. ora iso. Gorok kresek. Ora percaya. Lagune untuk Niku Tak tone kabeh. niku paceke sinten Mbak? Niki Mbak Birgita. Ah nggih. Lah, Banyuwangen, Cak. Oh siap. Lah siap. ngasto pengendang to? Oh, niku. Kuwi. Cak percil nek etanan niku sae. Engko nek etanan cak percil, nek kulonan Jenengan. nggih cak percil. Lah pentingmu apa? Aku koordinator. Bawane duet karo Cak Percil. Nggih, Oh, ngono. Ya, ini rada maju dulu. Aku diajari ya Mas. Iya, tak ajari ya, Dik. Ya. Wis pokoknya alon-alon. Hitam iki pancen luar. Sopir. Birgita. Oh, Birgita, sopir hitam. hitam Beli lo jamu lah kemarin. Papat ya, gentenan lho ya. Yo iya to Eh. Mas. Membiak mayon paman suarane Gendeng joget. belas. Pokoknya bar nembang joget. Oh nggih nggih nggih. nyeram biai Hop, siji, loro, telu, hai. Hop, ta, hop, ta, hop. Ayo Malah menang. Kowe apal apa ora? Kowe apal. Apa aku kulino ning etan Mas. Iya. Ayo coba sih. Saudara Wonokromo aku sering. Nyapa tekan Wonokromo iki lho. Etan to sing penting. Tuh. Bila Wes Itu kuwi. Ganti Banyuwangen lho. banyu angin. Oh, oh, oh. Asik. Wetan. Pulang. Pulang. Sunat bola yang Kowe njaluk ndi? jare kene sing nembang kene sing joget kawon ngono Mas aja nyedak-nyedak aku kan yo grogi Mas. Iya. Kulon. Kulon kono Ya. wetan segara. Lor lan kidul alasang kerhang keliwat liwat. ayo terus no Ayo, Mbak. Gentenan. Belas. Mangga Mas. belanja Aja Kok aja nyapa, mungkin nembang malah aja. porono lho nembang iki Perono lho. ora ngerti cakepane. Cakepane ngono ya. Cakepane ki aja. Iya, iya. Aja. Aja apa Mas? Aja takon. Sing takon sapa? Cakepane ngono ta. Tahu apa lagi. kuwi cakepane kuwi lho Aja takon susah senang. Yo. Asik. Siji, loro, telu, papat. Soro 1, soro 2, soro 3. Kowe soro kirik ya. Soro 4. Iya. Ayo. Tanah